berarti. Kenapa keras, Mbak? Sugeng siang, Bu RT. Niki, kulo badhe kepanggih Pak RT. Kulo perwakilan saking kemudahan dipun dawuhi nyelesaken surat undangan. Pak RT ini enten mboten nggih, Bu? Oh, apa, Mbak? Mas, sampean mesti. Moga, ada pengen, Bu. Ini ada kong, udah linggo, rasa pan, kira. Monggo mas mbak, linggo dice, Pak RT lebih sholat, tidur gak sampung, tak nganu, jigo ke wedang dice. Bukan saya repot-repot pun, ini namun sekedap kok. Tak repot-repot bu, RT, bingung. Oh, kamu tamu kok, repot ini sih tinggal. Oh, ya, matur nuwun gitu. Kadang tiba-tiba bu. Lagi nek mas tamu nek mau main uang ni, kebetulan baru dua atau tekan nanti. Kalau mana sih luwe? Oh Mbak Amal kalih Mas Ibit. Ana apa Mbak? Niki kula dipun dawuhi saking kepemudaan badhe nyaosaken serat. Ugi konfirmasi Pak RT saged rawuh napa mboten ing rapat. Kapan to iki Mbak? Dinten Sabtu. Dalu Pak. Sabtu dalu. Nggih. Badhe isya. Insyaallah iso teko aku. Oh nggih pun undangane tak tampa nggih. Besok tak usahake teko. Oh nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Sekap semanten mawon, Pak, niki kula badhe wangsul kalian masih. Wah, jeng-jengan. Nggih. Diunjuk remuyen iki. Sampun, Pak. Nggih. Salam nggih Bu RT nggih, Pak. Nggih, kula salam nggih, Mas. Assalamualaikum, Pak. Nggih. Langit pekerjaan.